Lata. Idimbi adikku wong ayu. Aku kuwi wis ngelingake bola-bali lamun to. Tumitah ana ing alam padang kasinungan daging kulit lan balung. Kabeh kadunungan rasa sih, kabeh duwe rasa katresnan. Nanging najan katresnan kuwi jare uruping jiwa luhur kang ora kena disuwun lan ora bisa ditampik. Maksa kudu nimbang-nimbang dadi timbangan. Aku wis ngandel nek wong wedok sing sejati kudu tepa ing rasa, dana ing tepa lan temen tobating rila. Nek wis omah-omah kudu sawanda, saeka praya lan sajiwa. Sawanda tegese wong wedok kudu rumeksa marang kakunge kaya menyang awake dhewe. Saeka praya sawiji budi tegese nunggal sedya lan gegayuhan. Wondene sajiwa persasat nyawa loro dadi siji. Nanging nek dipikir ngendi nggonmu dadi raga loro dadi siji. Wong nyatane Bratasena kuwi anak ing mungsuh. Gonmu gandrung kepati-pati, kowe kejiret rosaning Branta nganti lali Purwadaksina. Elinga ya dielinga aku dulurmu tuwa minangka wakile wong tuwa sing wis reneng. Kowe kudu eling Kanjeng Rama biyen sing nyedani sapa? Rama Prabu Trembaka sirna ning madyaning palagan saka pusakane Prabu Pandhu. Runing perang gedhe pamuksa Ngastina lan Pringgandani nalika semana. Laka. Yen kowe tetep arep deku-deku ana areping mungsuh, aku kang ora trima, aku kang ora nglilani Arimbi. Wong wedok kaya ngeyel. Boyong ilo karo gitoke dhewe. Padhe ayu apa to? Mbok kilo. Bedina dudan jajari apa? Apa mbok jukat ana ya kramasana mengengeh kaya wewe. Kowe petuk karo Raden Bratasena ora urung disin-isin kowe. Ora sudi karo kowe. Negara Kestina kono wong ayu-ayu pirang-pirang. Ana ngrentengi 1000 bisa. Alah, bocah eling. Wong ki nrimo karo kodrate ngono, kodrate dadi buta ki mbok yo oleh buta ngono. Jajak neko glandro kaya wong bagus barang wong wedok ngono mbebeki. Apa kuwi? Kowe kok ora urung tekan kono. Sing glandro kowe kudune wong wedok sing dipaku wong lanang mesti engko Bratasena arep mbok pangku mesti. Gage. Topet Kakang Prabu. Piye, Di? Kakang ngendika kabeh mau ora luput, Kakang bener lho, Kakang. Nanging ya gene rasane ngati iki ra bisa tak sirnake ya, Kakang. Topet. Nalika aku nganglang jagat temeka luhuring negara Eka Cakra mbiyen, kono dumadi perang gegempuran ing antaraning Prabu Baka lan Raden Bratasena. Topet.
Ya nalika iku aku kejiret rasa bronto kelawan panjenengane lho Kakang, gedhe dhuwur prakosa gagah. Banjur ngudhokake jiwa ragane kanggo namboki nyawane wong cilik batobat degane kambil ijo mentah senenge sing duwe bojo. Manuk gagak kok ngaku merak. Rasa tekan ngendi-endi. Ngetan bali ngulon. Yen nanggap wayang mlebu swarga. Ora gathuk. Karepmu piye tak tanting rasam. Apa Kakang Prabu Ranayogyani? Ingkang cetha aku ora rujuk, aku ora condong merga kaya anak mungsuh. Aku tinitah dadi putrane Kanjeng Rama Suwargi. Aku kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Mula nek kowe arep minggat nuruti drenging atimu sakarepmu nanging tumrap Prabu Arimba. Aku ora bakal condong nadyan to jagat iki nganti kobar lawase. Oh. Poto mirah ingsun prihatin was pogo mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rina makan Gusti. Ora duga mono. Jebul iki wis mapan ana wengkon luring alas semrentani batobat. Goleki mubeng jagat tepung gelang kekalangan. Durung bisa pinanggya kelawan memani ing ati. Raden Bratasena patu kono ngendi Raden? Mawur mangawur hawur wurahan tengarane ngajurit kang guru gongso tetek kaya butula ya tobat iki ana pedheng gombuleng kok mung nglumpuk
Nglumpuk ana kene batobat. Andu para temen kahanan iki gawe kaget ing rasaku aku lagi weruh kahanan kaya mengkene. Iki pedhut apa ya? Iki kaya ana wong liwat kowe sapa? Tobat kula rimpi. Kula rimpi saking pringgondani menika sinten? Wonten salebeting pedhot kados mekaten menika sinten? Lan panjenengan menika kenging menapa? Waku kena pengabaran pedhot wisa iki aku ora bisa nglawat. Aku panenggak Pandhawa Bratasena. Batobat, Raden. Raden Bratasena. Paduka kenging menapa? Raden. Raden. Kenging menapa, Raden? Temang kono kingken lir manguswa kang layon danyelang memanise wadananira layu gumelku cemrah maratani Paduka ngenging menapa Raden? Kula pati dhateng pundi-pundi kok pinanggih wonten mriki Paduka kasangsaya kados mekaten lho Raden. Batobat dadi lara kenek pedhot ya aku wae to ya aja Paduka Raden Bratasena. Raden panjenengan ngenging menapa Raden? Semune kowe kok gelo. Semune kowe kok welas menyang aku. Inggih Raden, kula menika atmajanipun Prabu Tremboko. Rumiyin seswanipun ingkang Rama Prabu Pandhu. Rama Prabu Tremboko menika siswa kinas ingkang dipun paringi jaya kawijayan. Dipun tresnani dening Kang Rama Prabu Pandhu Raden. Raden kula badhe mitulungi Paduka Raden. Raseksi hidimbi. Nadan to wujude raseksi parandene darbe kalangkungan. Daya luwih kang mijil saking anggane anempuh kanang pedhot wisa mamprung katut sak setan-setane waluya jati Sang Bratasena.
gedhe rasa panarimaku marang kowe. Harimbi kang wis mitulungi marang Bratasena satemah aku manggih ayu. Tobat inggih, Raden. Mapan menika sampun dados krenteking manah kula anggen kula ngupaya paduka Raden. Mbah, ya gene kowe goleki aku. Kula mboten badhe saged matur. Awit menika tuwuh saking lebeting manah kula, Raden. Banjur tandha tarima kasih apa ingkang bakal tak wenehake menyang kowe. Aku ora duwe apa-apa, duweku mung raga karo nyawa. Mula yen to pancen kowe gelem lan rima, aku bisa nampa kowe Harimbi. Najan silih papa piyong kakini saged kula aturaken dhateng paduka kejawi namung ageng ing katresnan kula. Nanging kula saged ngraosaken mboten pantes. Sanget mboten pantes kula njejeri lenggah paduka awit pawujudan kula ingkang kados mekaten Raden. Nanging kula badhe menapa jernyatanipun prentuling raos bekti lan katresnan kula dhateng Panenggak Pandhawa. Tuwuh saking keteking jantung. Inggih namung paduka ingkang badhe kula suwitani nanging menapa paduka badhe nampi kula sawetahipun Raden? Kowe iki guneman apa? Waraning marana kang urip kinawruhan wengane tahan samar iki kaya raseksi dimbing penggondani inggih pangabekti kula katur Kanjeng Ibu. Iya Abu Kunthi nggonku mbabati alas mrentani anur dawe wakku Dastarata. Jebul aku siniksa dening bangsaning jim. Ketaman pedhut wisa aku ora bisa nglawat meh wae teka pati. Kang mitulungi kang
nyingkirake pedhut wisa ora liya Arimbi saka pringgonan Babu Kunthi yen ana kepareng ingkang akarya jagat kejaba wis mitulungi marang jiwa ragaku gedhening rasa setya bektine Arimbi mung menyang anakmu lanang Bratasena mulaku ingkang bakal nampa dadi bojo selawase. Ucap kacarita nalika semono Sang Dewi Kunthi dupi mireng atur ingkang putra sang panenggak Pandhawa sigra sedhakep manungku puja eling-eling tilas seswane Begawan Druwasa manteng pangestin ingkang pininta mringkang akarya loka Rinwat Sakala sang raseksi Hidimbi sirna wujute Hadya Sulistya Pindha Hapsari Kadewan. Tontang mening samudra nglangut samudra nglangut tanpa bagut ngaturaken kenging panuwun Kanjeng Ibu. Iya ya Arimbi. Wah, bojoku ayu tenan. Ayu wae nyilakani tangga. Petruk ora ukur. Kowe iki nek roh wong ngono kuwi apa rumangsamu apa gembreget ngono? Apa kowe nyawang wiyana iki apa gembreget? Yai Bratasena pun kakang jumurung mangayu bagya melu bungah ya Di. Ya ngaturke panuwun. Kok ya ayu mento ya. Ngapa? Wis gek lek brasbrus. Panjenengane dereng wancine. Oh, sik Joko cilik ya. Moya sing gerang sik. Joko cilik nang. Isih darbe cejiban kang luwih wigati. Manunggala Pandhawa ya terusna. Lanang-lanang dhewe. Kowe sapa? Aku Permati. Jim Suparto. Ilang nyawamu.
Narpati Darma putra Myang Dananjaya maturing Raka Narendra Harimurti. Piye kok banget nggone ngendel-ndelke. Kowe sapa? Inggih nami kula Puntadewa Paduka sinten? Prabu Yudhistira. Ngertiya aku ingkang mengku papan iki. Aduh, kula nyuwun pangapunten ingkang agung sinuwun. Lepating para sederek-sederek kula. Aku banget ora ngira Pandhawa sing kondang teteken kasucen pepayung Budi Rahayu tinemune mung gawe gelaning liyan. Nggonmu gawe rusak ing kahanan kawulaku bubar maut papan dununge kang wujud wit-witan kekayon lan watu lemah sila gilang mbok gempur mbok rusak bosah baseh sejatine kang mbok gayuh kuwi apa? Sinuwun kula nyuwun palilah anggen kula badhe ambangun negari enggal. Tatanan ninggal ingkang mapan wonten mriki. Oh, ucapmu kuwi apa ora kleru? Sumungah sesongaran ngerti ya, ingsun ingkang ngedekake jejeking negara iki pirang-pirang puluh taun. Nggonku mbudidaya becik ing kahanan lan mulyaning kawulaku. Ning saiki mbok peksa kudu nampa kanyatan kahanan enggal. Tatanan anyar ingkang durung mesti jumbuh kelawan adek-adekku sak sedulur. Sira wis ngesuk-suk marang katentremaku lan kawulaku kabeh. Sinuwun sampun ngantos klintu ing pandhawi. Kula mboten badhe mbibrah pernatan yektinipun kula lan paduka menika namung tunggil papan seje kahanan. Benten jaman mila. Mugi kalilana kula udu jiwa raga sawetahipun kangge ambangun negari. Murih mulyaning para kawula. Aku durung percaya. Mergo akeh-akeh padha ngumbar janji ning tanpa bukti. Menawi paduka kepareng nyengkuyung bentening samukawis mboten badhe dados pepalang tumrap gegayuhan kula. Teka kandel temen rasamu, kowe bisa nyawijekke kawulaku lan kawulamu. Garanmu apa, Raden? Dasar kula inggih menika srana gangsal perkawis. Bekti dhateng ingkang yasa jagat tresna asih dhateng sesami. Raos panunggilan tetunggilan wondening ingkang angka sekawan bawa raos lan liru pemanggih. Awrat sami dipun sunggi, enteng sami dipun cangking. Wondening ingkang wekasan tansah budidaya mulyaning panggesangan menika tekad kula sinuwun. Waspada paningaling batin Sang Puntadewa. Sang Prabu Yudhistira wis ngraos jumbuh. Sigra manjing kaya curiga lan wrangkane. Bareng ratu ning Jim Prabu Yudhistira wis manuksma. Ngerti ya kae dudu Jim mantah nanging kaya dewa.
deloken papan iki dadi kedaton kencana. Parat. Wah, wis kamanungsan. Ing kene bakale dadi papan kang bawira. Apa rumangsane saeneng-enenge gelem sumuyut. Aku ra sudi dadi kesete Pandhawa. Tinimbang dadi ketiplake wong Pandhawa minggat. Sampeyan niku pripun? Pandhawa tak kira modar bathuk demit jebul malah entuk negara. Mboten sah semelang. Sakniki mantuk mawon benjing kula akali. Akali pripun pun Mang Mendel mawon. Mengke negara niku dadi gadahan sampeyan. Lada. Krungu kabar kabur ngangit. Harene malah adikku dipek karo Bratasena. Wah, Drun. Kowe dilatih dlamakane mungsuh Harimbi. Apa nyedak pupuku sapa? Aku adimu Harimbi, Kakang. Harimbi kepiye? Aku Rinowati ning Kanjeng Ibu Ratu Jimat. Wis bisa dadi manungsa kaya mengkene, Kakang. Manunggala kelawan Pandhawa saiki aku wis nyawiji kelawan Raden Bratasena. Kok dadi nekat kowe? Nadyan adikku saiki wis dadi kaya mengkene. Ning aku tinitah dadi putra kakung. Sing gedhe pangarap pangapuramu yen to nalare Harimba beda karo Harimbi. Kowe wonge. Wah. Kowe Harimba ya. Manunggala. Adimu wis omah-omah karo aku. Tak tomboki nyawaku, ha. Wah. Hah? Duka mboten badhe menang kalian kakang kula. Ah, mati ya, Ben. Mboten pangeran. Titi mangsa menika
boten kenging dipun neluk manahipun sederek kula sepuh. Yen ora gelem tegese kudu mati salah siji. Mongko yen kakangmu angel dikalahke tegese aku sing mati. Kula mboten badhe lila menawi paduka pralaya. Kula aturi nyepeng kadan kula lan paduka tumpangaken wonten ing tunggak ing aren. Inggih ing mriku antakanipun Raden. Mendung ngendanu ingkang mungguing awang-awang kilat tadet sesautan Dewi Arimbi nglilakaken ingkang raka murut kasedan jati tinumpangaken ing tunggak ing aren dening Sang Arya Sena kawis tinggal njrebabah wandane daleweran kang waspa mijil kaya tangkis dadal parandene maksih ana daya urip katandha maksih ana keketek bebayune nganggo mangkono wuse oh adikku Adikku Arimbi aku lila dadi tetombok katresnanmu marang panenggak Pandhawa ya Di nanging aku pitaya sakutuhe uripmu bakal bagya lan mulya tak pepuja lan tak sesuwun muga-muga anakmu karo Bratasena metu lanang ingkang bisa ndedel gayuh langit mabur saka ing papan iki Di Bagya tinemu rahayu Kunthi lan anak-anakmu Pandhawa kabeh inggih wonten dawuh Rama ana apa kakek biasa inggih Kanjeng Eyang ya kanthi dumadining negara iki aran Cintakapura ya negara Amarta ya Indraprastha tegese endahing pura kaya kaendran ngaturaken panuwun awit pangestu paduka Kanjeng Eyang iya nangguh wanci kang prayoga besok sira bakal jumeneng ana kene kawula nuwun inggih
Ayo meminta marang panguwasaning kang akarya loka. Muga-muga tansah manggih rahayu yuwana. Memuji,